siji marep kulon siji marep setan lagi niki ukur-ukuran kok ukur-ukuran iku siji marep kulon siji marep setan iki ra ukur-ukuran to siji marep kulon setan siji marep setan nek namun saya itu sami tiripun kanjeng wong akrab sanget kok kula ya turunan dhuwur dipanjang bae tenan bisa pacung sami film Jawa menika kaya dengan langkung jam setunggal dalu kok kanjeng apa turun kok jujur dan maupun untuk satu maju niku wau kula niku lajeng badhe dawuh Tengok itu malih gawe wedang kopi. Oh, nggih, kula semene. Yo, aku ora iso. Lan apa sebabnya? Mesake. Sopo? Ya turun itu njungkrung foto. Pakai wadone. Kowe cahe wadon iku. Itu klambine kondhek demi eldo. Kok saking ngatume? Satu penike jodakel ngantek ora kersa. Tapi wadon tenan. Nggih, masyaallah. Kula niku mikir adone kaya ngene malah gitu ganti. Yen ganti sesuk cilik masyaallah gede loro ra urung aku sing ngragakan. Nggih. Ya senajan kula niki gendara ning duit rasa teko selira. Nggih, kula medhun benike kula kenake malih nang rapet mananget kali kula sedemase benike kok wonten sedek wonten banget. Wong pagat ndondel tangan kula demok dadane gunane kuwi. Malah dipun sekali memanis bendoro marang abdi kok malah dadi tenane kakung kang wanita. Dene nek iki kok jajane nak genyo ya ora bakal bobot mancing nek aku saru. Kaya itu kan jebale kakung kang jajane. Iki kan itu dalam saya. Ning meniku sampun wonten pengakenan. Bilih kan tumindak niku Kakang Jalasmara menika kedah tanggel Jawa. Wong yo kaya ayu ajeng ayu kok 12 taun. Nggih, monggo keteng patang sasi. Yo nek meteng patang sasi niku pripun? Sampeyan tak isih omang 5 sasi punjul. Kaya ayu tenan ajeng ayu niku mboten wong sinten ndak sampeyan sing tanggung jawab yo kudu panjenengan. Sampeyan ora gelem ora gelem. Mboten, ora kesal. Mboten. Menapa panjenengan? Jadi kendel wani mas aku ora gelem kok dadi di nyangkak kowe ngomong lho tutup gawe wis lipat artine panjenengan dalem kemawon ingkang maringi bojo wong abdi dalem kabupaten sing Budaya ora iso artine mulo Jawa tenan keseneng untuk saya wajah itu dia bersyukur mengganti bahwa dalam kandungan diwajib ayo kesangan itu dua aku kok sih bisa lari nih pun kok kan panjang kira-kira lagi lunyuk ya baik ini kok jadi ngomong takut dan itu lorong tenang kematian pun jauh pagi kalau sampun sepuh kok tampil dapat mampir dalam kematian tak jadi balik tak hidup nah ini saya kok sampai masyarakat kudu tanggung jawab jenenge kau timbal aku marang kowe ora kena dipindho kabeh iki ampun ngomong sepisan menika tema kontak kowe iki jane ya wis sari mesti tompok dengan ompok itu Lontor kok dadak. Ayo. Tuh. Kok gendeng kok ya? Apa ini ada kasar tekannya mati? Aku ndak melinggo mama dorotol nang. Lho kok piye bocah iki? Apa ini ada kasar kan iki
mesti. Apa anak lurah? Apa anak lurah? Ya bener, pakuran mantu kesana. Nanti kebenaran tembok orang modal. Aku yang matur nuwun nak blontor, mbok yo ngono. Matur Suloyo. Ya mesti ra ngerti kartu. Hah? Kowe tak syarat nang kene iki mesti ora ngerti kartu. Pisan kowe tak jamre niki tak kon nyumbang kartu kidal. Ora mung nyumbang bau. Nyumbang rong ki mau kok gak lali. Ora nilakan kidal. Mesti kok karo kanca ya, Bul. Kira kena sekitar bojone ya gelem kok. Apanya wis rembukan karo bojone kok galane kok aja nampa. Nek kowe nampa kok adate sok tak capet ngono. Suli. Saiki reh ning padha jenis tekan kene. Sisan gawe sepisan nyumbang karo sedulur lanang. Ping pindhone reh ning aku lumbe bojo. Kowe ya durung duwe bojo. Saiki do bojo-bojonan yo. Aduh. Halo. Nek ra ono lindu. Aku gawe dulu panggeraken kowe. Kaya lindu. Kalau bagusnya kaya ini kok kaya lindu. Jakarta nggak menik dontor sapa sing nang iki bagusnya. Tuh mesti tak tembung. Nek aku karepe rembugan sih. Anakku karepe durung rembugan aku undur terus nembung. Ane ora ditampa nek kewirangan aku. Suli, aku ini dadi wong urip saklawase. Durung tahu aku duwe karep kok. Ana wong sing wani mancai karep. Karep apa wae, ora ana wong sing wani mancai. Pamane ana wong wadon arep tapek bojo. Urung arep tapek wae wis do mara. Lho piye? Ayo main kowe kuwi. Kalau memang harus nyaman, jangan itu. Apa? Wong kaya ngene kok entuk Allah iki piye? Kan aku durane bisa mlebu sekolah, kok gak rasane nyalahke Pian-pian iki. Iki wis rembug HP lho iki. Iya, HP lho, HP lho. HP lho. Suli, Ri. Ganti nondro warnane jeng Suli. Warnane jeng Suli.
sanes kang widodari miyos alas kadya tanggal sepi hati-hati, hati-hati, hati-hati. Ngapa melek rupane ora jamal. Hati-hati. Anu supeng Turi ya tak kasih bapak yang aku tulungi. Apa orang iso ngadeg enggak usah. Panduran sacuring pengarasan palingan itu pas banget itu